Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Sugeng enjing Bu. Muga-muga api-api wae ya. Dino iki sapa iki sing ora mlebu? Mlebet sedaya, Bu. Dapat sedanten Bu. Nggih, alhamdulillah. Sadurunge miwiti pasinaon dino iki, Bu Nur ana pitakonan. Sampeyan jawab lumantar link sing gak kirim ing WA kelas ya. Sampun, Bu. Sampun muncul? Sampun. Pitakonan ya. Di link iku sampeyan jawab ana 5 pitakonan. Nah, sampeyan wangsuli, piye rasane saiki? Semangat, apa lesu, apa seneng, apa iki upama murite wakeh ngono, tampilane saya apik. Pitakonan nomor 2, sampeyan siap sinau aksara Jawa dina iki? Siap, Bu. Ing buku apa wae jenise sandangan aksara Jawa? Pepet, pulu. Iki apa kowe tau krungu? Jer Basuki mawa beo tau? Pon matur nuwun. Nah, dina iki awake dhewe arep sinau ngeneni aksara Jawa ya mligine sandangan. Nih, kene apa sih awake dhewe kudu sinau aksara Jawa? Kanggo apa sakjane? Mas Rendra, kira-kira awake dhewe kudu sinau aksara Jawa iku kanggo apa, Mas? Kangge nopo, Bu, nggih? Nyerat-nyerat nggih mboten nate nggih aksara Jawa. Mboten kaos, Bu. Teng papan-papan biasane. Nah, kangge pamer nggih, Bu, nggih. Iya. Dadi cah ya, senajan aksara Jawa iku ora kanggo nulis ing tadinan, nanging aksara Jawa iku salah siji wujud budaya bangsa ya, supaya bisa tetap eksis, bisa tetap ngrembaka. Nah, itu dina iki tujuan pasinaon sing kudu digayo yaiku setelah menyimak sesanti beraksara Jawa, peserta didik mampu mengidentifikasi jenis-jenis sandangan aksara Jawa dengan benar. Ya. Nah, dina iki awake dhewe sinau ngenani aksara Jawa, mligine aksara legena lan sandangan. Aksara legena yaiku aksara sing durung oleh sandangan apa-apa. Isine namung sak swara. Cacahe ana pira? Ana sing ngerti? Cacahe aksara Jawa iku ana pira? SD, ayo. SD. Iya. Ana apa iku? Ho. No. Nah, sing kudu digatekake nang kene cacahe ana 20, sampean kudu bisa mbedakno antarane do karo do. Ya, dadi sijine ora nganggo ho, sijine nganggo ho. Nek iki ora nganggo ho, tanpa ho iki berarti ilate rada dicakot nek maca do. Ya, ayo coba bareng-bareng. Cakot. Do. Nek sing iki do nganggo ho, berarti ilate koyo ditekuk ya ing entak-entak kene. Do. Koyo ngomong do. Ho. Terus ana maneh? To, bedakno to karo to. Ya iki ya kudu bedane. Sijine iki ora nganggo ho ya, tanpa ho, berarti ilate ya kudu dicakot. Titik to. Bareng-bareng ayo. 1, 2, 3. Iki to nganggo ho, berarti ilate rada ditekuk ya ning entak-entak kene. To. Bareng-bareng. Nah, iki sandangan aksara Jawa. Apa iku sandangan? Sandangan iku umpama klambi ya, sandangan kan kayak klambi. Berarti iku gunane kanggo Nglambeni. Jadi sandangan iku aksara sing ditulis utawa dipasangake kanggo menehi unine vokal ya. Bisa diwenehake ing tengah utawa mburine aksara Jawa. Ing pitakonan Mentimeter mau ana pitakonan apa sandangan sing sampean ruwi. Rata-rata jawabe suku, pepet, ngono tak ya rek ya. Ternyata sandangan iku akeh cacahe. Lah iki ya, tadi sandangan iku dibedakno ana 3. Sandangan swara,
sandangan wianjana karo sandangan panyigek wanda lan pakon ya. Dadi pakon iki dadi siji ambek panyigek. Sing sampean sebutno mau ana nduk sandangan swara iki kabeh. Tapi ora enek sing nyebutno wianjana karo panyigek. Ya iki mungkin SD memang durung diajari ya, gak apa-apa. Wis saya sino bareng-bareng saiki. Sandangan swara iku cacahe ana 5. Wulu, suku, taling tarung, taling karo pepet. Dene sandangan wianjana ana 3, cakra, cakra keret karo pengkal. Sandangan panyigek wanda cacahe ana 4, wignan, layar, cecak karo pangkon. Ayo di rembug siji-siji. Sandangan swara iku gunane kanggo apa? Kanggo ngowahi swara vokal saka aksara legena mau, ngono cara kok mau. Jadi unine ben iso berubah gak atok ya, ora hono cara kok tapi ini ciri iki diti siwili ngono ya. Bisa berubah bunyi iki. Sing nomor 1 ana wulu. Wulu iku digunakake kanggo ngowahi swara vokal i. Iki ya, ditulis ing dhuwur bagiane aksara. Contone tuladhane 1. Wingi. Oh niki tak kira wis paham ya, nang SD yo wis tahu iki dibaleni kare, baleni maneh ya. Nomor 2 ana sandangan pepet kanggo swara vokal e ya. Aja keliru ya rek ya. Vokal e, dudu e, dudu e ya. Khusus kanggo e ya, iku nganggo pepet. Tuladhane kanggo nulis tembung sego, nedo iku nganggo pepet. Ya. Pepet iku ora bisa kanggo nulis wanda re karo le. Ya, sing ora dadi pasangan. Dadi yen ana wanda re utawa le sing ora dadi pasangan iku ditulis nggunakake po cerek utawa ngolelet ya. Nek re berarti nganggo po cerek. Ya iki. Tuladhane rego, rene ora nganggo ro dipepet nanging diganti karo aksara apa iki rek? Po cerek ya, unine wis ro, wis gak perlu dipepet maneh iki unine wis ro. Sing nomor 2 ana tembung legi. Legi ya ngono rek, iki ora nganggo lo dipepet. Nanging nganggo aksara ngolelet. Iki unine wis le, wis gak perlu dipepet maneh. Unine wis le. Ya, paham? Paham ya rek ya? Bedane ana pengecualian sandangan pepet iku mau. Terus abanjure ana sandangan suku kanggo ngowahi swara vokal u ya. Iki ditulis ing sandinge aksara ya, ing burine aksara. Tuku ya, dikek jelantir ngene unine dadi u. Tu. Ku ya ngono, dikek jelantir kei suku iki unine dadi ku. Oh, lanjut. Sandangan swara taling. Taling iki kanggo swara vokal e lan e ya, ana e karo e iku nganggo taling. Lele, sate, gule iku e. Nek e apa rek biasane rek? E. Elek, tuwek ya iku nganggo e ya. Sewek lho, ku mana ya? Mewek lho akeh rek ya. Iku nganggo taling ya, dadi ora nganggo pepet. Sandangan swara sing pungkasan ana taling tarung iki kanggo ngowahi vokal o ya. Ditulis ngapit aksara dadi ngarep karo mburi. Iki taling iki tarung. Ngono ta, iki tarung ta rek. Taling karo tarung. Dadi iki ngapit aksara ya, ngarep mburine. Pun paham? Nggih, Ana sampun. tuladhane bodho. Loro ya. Loro. Sing nomor 2, lah iki mungkin sing sampean durung sinau nang SD. Sandangan wianjana. Sandangan wianjana iku minangka sandangan kang digunakake kanggo panulisan rong konsonan ya, kang diwaca bareng ing sak wanda. Sing nomor 1 ana cakra ya. Cakra iku digunakake kanggo pangganing konsonan R ya. Dadi iso kra, kri, kru, kre, kro iso kabeh ya nganggo cakra. Iki contohnya ana 2, krama. Ya ditulis melungker nduk ngisore aksara ya. Kro. Nek kre berarti cakra ditambahi sandangan swara ya, ditambahi sandangan swara taling. Dadi munine bisa kre. Nek kri berarti ya kari nambahi wulu. Cakra di wulu ya, ana cakra ana wulu munine dadi kri. Krikil.
kroto yoga podo berarti dicokro karo ditambahi sandangan swara taling tarung jadi kroto misalnya. Paham ya? Sandangan wianjana sing nomor loro ana sing jenenge cokro keret iki kanggo panggandeng konsonan ro ya. Iki khusus ro ya rek ya. Nek cokro keret iki khusus kanggo ro kremi prakara. Dadi iki wis gak perlu ditambahi sandangan swara pepet. Iki unine wis muni kre ya. Tengkal iki kanggo penggandeng konsonan y. Dadi kudu sak gandeng iki rek wujude kayak ngene. Yai Widya ya iki dadi sing pengucapane sak wanda. Dio. Kia ya. Ini nek gak sak wanda ora iso nganggo sandangan tengkal. Sandangan panji kewondo mang cadahe ana papat. Piknyan niku kanggo paten H ya. Sandangan sing digunakake kanggo konsonan H minangka panutup wondo. Jadi kanggo paten H, gabah paten H, hae nganggo wik nyan. Wadah nganggo wik nyan ya. Kita kira nduk SD ya wis tahu, karek baleni maneh. Sandangan panyigek wondo layar. Nah, iki gunane kanggo paten R. Tuladane kabar. Dadi iki iso nduk tengah iso nduk mburi sandangan panyigek iku. Layar. Ya, iki lho. Ya, iki layar. Warta iki di layar paten R. Sabanjure ana sandangan panyigek wondo cecak ya. Cecak iki kanggo paten eng. Tuladane bawang ya ditulis ing dhuwure aksara wujude kaya ngene ya kayak melungker ngene bawang sawang lan liya-liyane. Nah iki sing terakhir iki pungkasan ana sandangan pangkon. Sandangan pangkon iku digunakake kanggo panyigek utawa paten sakliyane aksara h, ra karo ngo ya. Jadi sakliyane h, ra, ngo iku nganggo sandangan pangkon iku nek panggone nang mburi, nek panggone nang mburine tembung utawa aksara ukara. Tapi nek panggone nduk tengah-tengah, paten nduk tengah gak oleh nganggo pangkon, tapi nganggo pasangan. Ben tak jelasno saiki sandangan dhisik. Wis dadi dieling-eling ya, pangkon niku panggone ing mburi tembung utawa mburine ukara. Ana pengecualian pangkon oleh nduk tengah, tapi ora saiki tak jelasno ya. Yang penting sampean ngerti dhisik, oh pangkon niku nggone nang mburi. Siki ana tugas ya, iki sakjane tugas nang YouTube rek. Dadi sampean buka link YouTube tak wenehi tugas wacanan aksara Jawa ing ngisor iki. Banjur kirimen ing kolom komentar. Mas Rendra, kira-kira iki wacane apa Mas Rendra? Punten, Bu. Oh, nggih. Coba sing nomor 1 iki. Roti. Oh, roti, nggih, roti. Kacang. Iya, bener. Sing nomor loro apa Mas Rendra jajal? Pasar Iku pengecualian Mas Rendra. Dadi ana apa cerak karo ngolelet, iku pengecualian sing sandangan swara pepet mau. Berarti sampean ora nggak teno. Oh, nggih, ngapunten Bu, kesupen kula. Ya wis disilani maneh engko ya. Nggih, pasar legi Bu nggih. Nah, iki diwaca pasar legi. Ya, diisi nduk kolom komentar YouTube-e Bu Nur ya. Ampun. Matur nuwun. Nggih. Bu Nur. Salam. Nggih Mbak Yuni. Teng wingking nggih, Bu. Oh, nggih Mbak Yuni. Nah, saiki nek wis paham ya. Ibu pengen bagi kelompok, anggotae 4 utawa 5. Tugasnya sampean engko identifikasi aksara Jawa ya. Mligine sandangan sing wis tak terangno mau ya. Nganggo kertas stiker ya. Mari ngene. Tak wenehi kertas stiker ya, warna-warni iki ya. Kertas stikernya warna-warni. Ya. Jadi mengko ana ukara sesanti ya, sampeyan tak wenehi tulodo ukara sesanti. Sing koyo mau jer Basuki mawa Beo mau, tapi kok ganti dudu iku ya. Banjur engko sampean goleki sandangane ya. Sandangan apa wae sing ana ing ukara sesanti iku mau. Banjur sandangan iku mau sampean kelompokno ya. Endi sing sandangan swara, endi sing sandangan wianjana, endi sing sandangan panyigek wanda. Ngono ya. Aku pengen sapa Mbak Rizka.
Sampeyan baleni Mbak Rizka mang sandangan cacahe ono piro, Mbak? 3, Bu. Ayo apa wae Mbak Rizka? Saya coba. Apa nggih? Sandangan swara. Sandangan panyigek. Nggih. Kalian sandangan wianjono. Iya, Lurus wis nggih, Bu? bener ya rek ya, ana telu ya. Bener ana telu. Dadi pangkon niku klebu sandangan panyigek wondo. Ya, dadi cacahe ana telu. Pun paham ya rek ya. Saiki wis tak bagi kelompoke ya, 1 2 3 4 ana 8 kelompok, 4 lungguh miturut kelompoke dhewe-dhewe ya, aja rame. Nah yo saiki tak bagi stikere sampean kerjakno ya. Mari ngene tak share soale. Nah, iki mengko sampean garape ya, iki urut-urutan yang kerja. Teks aksara Jawa sesanti ing ngisor iki kelompokno miturut jenisé sandangan kanthi teliti lan bener. Wangsulan tulisan ing papan kotak sing wis tak sediakno ya. Contohnya kayak gini ya. Sampean tulis per tembung ya. Dadi sak tembung sampean tulis sandangan apa wae sing ana nang tembung iku mau. Misale iki, umpamane ya, tembung apa iki? Warta ya. Sandangan apa sing ana ing tembung warta? Yaiku iki. Aksara wa di layar. Berarti sandangane ana sandangan layar iki ya. Di aksara Jawa aksara wa di layar. Pun paham tugasnya kelompoke? Sampun, Bu. Sampun. Nggih, Bu. Saya iki nanti kerjaan iki soal nomor 1. Sampean identifikasi sandangan apa sing ana ing ukara nomor 1 banjur kelompokno nang kertas stiker sing wis tak bagi mau. Nomor 1 mana ya? Nomor 2 iki soalnya nomor 2. Kelompoknya Mbak Resti ya sing kangelan mboten. Boten Bu, tasik mikir niki. Kelompoknya Mbak Yuli kira-kira ana pitakonan ta mboten? Bu Nur tak keliling iki ya kelompoknya. Kok mau sing kangelan sampean takokno, aja meneng wae ya. Lanjut soal nomor 3. Sampean tulis sandangan apa sing ana ing ukara sesanti ing ngisor iki. Nomor 4. Sampun. Nomor 5. Sampun. Nah, kertas stiker mau kan sampean tempel ya. Saiki pengen salah siji kelompok maju ya. Salah siji ae. Bukan cukup waktune ya 2 3 kene ya. Saiki salah siji dhisik. Presentasi nang ngarep. Ngenani jenisnya sandangan sing ana ing ukara sesanti mau. Kelompoknya Mbak Ida, siap ta mboten? Ayo maju mengarah presentasi. Sampun iki ya. Jadi iki jawaban kelompoknya Mbak Ida iki. Jadi rupanya kayak gini rek ya. Ukara nomor 1 mau sandangan swara apa wae. Sandangan wianjana apa wae. Sandangan panyigek apa wae. Jadi dikelompokno miturut jenisnya sandangan ya. Jadi tuladane kok ngene mengko rek ya. Di sing wis mari kelompoke Mbak Ida iki. Mbak Ida, siap presentasi ya. Nggih, Bu. Ayo Mbak Ida. Mik, Mbak Ida. Pangapunten Bu, kalau kanca-kanca. Wonten sesanti nomor 1 wonten sandangan swara aksara ko diwulu. Lajeng aksara ngo disuku. Lan aksara
Do diwulu. Dene sandangan wianjanipun ing ukara sesanti nomor setunggal aksara ka dicokro. Ing panyigek wanda nomor setunggal mboten wonten Bu. Nggih wis 5 ukara sampun dijlentrehno karo kelompoke Mbak Ida iki mau. Lah saka diskusi kelompok iki mau Cah tak dilok kelompoke Mbak Ida iki mau sing paling aktif ya, yo aktif takok, aktif diskusi ya. Jadi Bu Nur pengen menehi hadiah marang kelompok Mbak Ida, tapi tak weni permen wae. Gak apa-apa ya Mbak Ida yo. Nggih Bu, Nur matur weni permen nuwun. jadi ya wis gak apa-apa permen wae. Kapan-kapan hadiahnya luwe apik ya. Saiki cukup permen. Nggih. Tepuk tangan kanggo kelompok Mbak Ida. Nah, ampun. Sakjane iki Bu Nur pengen maringi kuis ya. Kuis, tapi koyoke waktune ora cukup. Dadi kapan-kapan wae kanggo patemon minggu ngarep sampean tak weni tugas. Yaiku golek utawa nulis sesanti sing ana ing kutha Jombang ya. Ing Jombang iki ana sesanti apa wae. Saka pasinaon dina iki kesimpulane ya aksara Jawa iku mau ana pira rek? Kalih dosa Bu. Kali dosa ya, Hono Coroko, Doto Sawala lan sak piturute. Terus sandangan, jenisnya sandangan mau ana pira? 3. Isi wonten Ya, sandangan swara, sandangan wianjana lan sandangan panyigek. Pun ya. Saiki Bu Nur pengen salah siji mengarep ya, salah siji maju mengarep sampean cerita ngenani pasinaon dina iki mau ya. Apa sing sampean rasakno ya. Kegiatane sampean iki mau apa wae, terus sing sampean rasakno piye? Sampean sinau aksara Jawa, sandangan, nempel stiker iku mau rasane piye? Aku pengen sampean cerita salah siji wae perwakilan. Sapa sing bisa makili nang ngarep? Ayo. Gak usah tak tunjuk wis. Bener gak usah nunjuk sapa sing siap makili nang ngarep. Niku lho Bu, Pasinau kelompokan nggih Bu nggih. Iya. Pas kelompokan niku lah kok kelompok kula Bu sinten Bu Yuli niku mboten garap malah HP-nan mawon. Neng kula remen Bu niki wau sinau ana apa aksara Jawa, mangke kula damel status saged kula foto. Remen Bu kula. Ngono ya Bu. Mas Ren, ya. Nggih. Minggu ngarep tak wenehi aplikasi aksara Jawa. Dadi sampean iso gawe status nganggo tulisan aksara Jawa. Cek rada keren ngono lho rek ya. Oh nggih, nggih nggih Status Bu. tulisan aksara Jawa. Minggu ngarep wae, waktune wis gak cukup nih saiki. Oh nggih, nggih Bu. Pun matur nuwun Mas Rendra. Nah, tugas kanggo minggu ngarep sampean golek Nggih, contoh-contoh nggih. sesanti ku mau ya. Karo aja lali rek ya. Tugas proyeke sampean iki disiapake mulai saiki. Apa wae sing disiapake? Kaos ya. Mergo meniku mediane kaos. Jadi disiapno mulai saiki. Sampean golek kaos warnane ireng ya. Engko ben ketok sablone. Jadi sablon niku tulisan aksara Jawane cetha. Diwaca wong teko ado-adoan ku ketara. Oh iki aksara Jawa. Ngono. Ya. Disiapake mulai saiki ora apa-apa. Dene teknise minggu ngarep tak jlentrehno tentang teknise nulis sesanti gawe desain ing kaos iku mau. Ngono wae ya. Pun tak kira cukup pasinaon dina iki. Monggo dipungkasi karo donga. Monggo Mbak Yuni dipimpin donga Mbak Yuni. Siap sedaya. Nggih. Sedonga kawiwitan. Nggih. Sedonga rampung ngaturi salam. Sugeng Punur. Nggih, matur nuwun. Sugeng Terima Punur. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.